Ya telah meninggalan buana gelarawan dan muntaru Tinon leraga kunang surung sorotetan padang Ugek sak dulito Agus dingapunten anggen jenengan dika rawuh wonten ing Karang Kadempel malah dados derdah pasulayan ing atase para sata Kurawa mluruk wonten ing madyaning Bengawan Srayu mongko kados dalem menika namung sak derma pamomong jenengan dika. Kula mboten wantun paring tutur-tutur gandeng menika masalah keluarga antaraning Pandhawa kaliyan Kurawa. Nadyan dikaya ngapa kathah ingkang sami ngendikaaken Kurawa kalih Pandhawa mboten waget dados setunggal ning parandene ampun ngantos dados derdah pasulayan kados mekaten Ndara. Niki sedaya awit saking kalepatan anak kula Bagong anggene tansah katarungku manahe kepengin badhe ambangun wujuding dusun menika supados dados dusun ingkang saestu edipeni ngaten Gus Kakang Semar. Kula wis dadi janjining Janaka yen to Janaka bakal sak biyantu marang bot repoting Kakang Semar sak keluarga enget lelabuhaning Kakang Nayantaka ya Kakang Semar Badranaya sing gedhe lelabuhaning marang para Pandhawa utaman nadyan dikaya ngopo Bagong lan hajating Bagong muga iso kaleksanan kasabadan inggih Ndara ning nek ngaten iki lak njur kula sing lingsem ndadekke perkara anyar antaraning Pandhawa kalih Kurawa nadyan mengkono Pandhawa pancen wis sawetara mapan ana ing negara Wirata negara Ngamarta isih dadi darbening kadang-kadangku para sata Kurawa luwih lara rasane atiku yen to aku durung bisa nglungguhake Kanjeng Koko Prabu Puntadewa ana ing dampar keprabon. Dina iki Pandhawa dadi wong Papa Sudra Wulandara ngenger ana ing Praja Wirata Kakang Semar. Nyat langring kalangguan Glara pandan moncar Tinon ler kakonang surung sorotetan padang kasora bacaring purnaming gegono dasari mongso katiga dadosaken tambah bronto raos sing kula tambah nelongso raos e kula sareng panjenengan ngembet dumateng dampar Praja Ngamarta. Pun sak lampah jantraning jenengan dika monggo kula dherekaken badhe tindak pundi Gus. Sing penting penjangkane Bagong bisa kasembadan ayo derekno panjenenganing sun Kakang Semar. Inggih, monggo Gus kula dherekaken.
sri sang mawe gandrung sapareng katulu wukir moyak mayek saking tias baliur mandek sapa kang dadi aranmu bocah bagus manjing nyasawana ing telenging wana kene takon marang aku Raden Janaka Raden Permati Raden Harjuna kumbang ali-ali kundi dibasu walah dalah jenenge apik kabeh bakal maning ndi kowe ngetutke jantaning laku ora bisa kudu bali tetep kudu maju pepalangono segoro bakal tak lewati walah dalas nggugu karepe dhewe balik takon kowe sapa Detya Kentir kala Pencalen aku kang bakal nyrimpet lakumu sapa wae sing bakal mpalangi mesti bakal tak pidana mati pola dalah sabet perbatang sumyur kandamu Gus
ngremake patining kancaku. Wah, wes. Wah, wah. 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 Hah? Wah. Wah. Hah? Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Ah. Kena brutune. Ah. Wah. Ah. Udus. Sapa iki? Wah, iki wis repot. Mungsuh buta sing kok ngene iki Ndara Janaka wis wegah ngatasi iki. Kang Gareng, Bagong wis tak utus nawur laku wae Kang Gareng, rene Kang Gareng. Kesik trok. Wah, jan. Iki ben bendarane awake dhewe nyambut gawene ora rekoso. Sampeyan rene. Oh, iki. Sapa jenengmu? Buta? Takon karo aku Tatang. Takon karo aku Tatang. Oh, iki wis buta bindeng iki truk wis. Kono urusana. Ora melu. Wah, ayo kowe malah mangkat bareng yo kudu dirampungi bareng. Wah, ngoten nomor. Oh, iki. Manurmata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo mantu. Oh, iki Kang Gareng. Iki binteng ning irunge kae Jajal. Ayo takon karo aku ora nrimake patine kanca-kancaku. Siji lawan siji aku wan. Kroyokan aku ya wani. Wah, wis. Ora masuk. Pencras gase wae kuwi lumayan simpake iso di jarah. Ayo oh, ceritane arek capeng. Wah, ayo mati lawan karo aku. Ayo imbang yen padha-padha yen wani maju karo aku kabeh para punakawan. Wah, wis ra masuk. Penclas ya Kang Gareng. Ling nggo arit kwalik, Ling nggo arit kwalik. Wah, gegedhen arite, wah. Wah. Anarkis maine. Wah. Nah, wis rampung. Ah. Gua cemplung ke kotak. Perange kepenak ngene iki. Wis rampung, wis.
juara gareng. Gus, monggo Gus, ngrasake lampah Gus. Iya ayo nolo gareng. Ayo truk. Meh raina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapu sabdaning kukila areng kanigara sageter kini dungane engkung lerawo sing bini panco bebetoking ayam mono Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng titah ulun ngger Narayana nata Ndwarawati padha kang tiraharja saprapta kita tedhak ana ing Suralaya yektine bakal ana perkara ingkang bakal mbok aturake ngarsaning panjenengan ulun ngger Narayana nuwun awit pasang kaliman tabi tinebihna ing ilung dumawaing tawang tuwang. Keparenga kula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti kula kunjuk ngabiyantara ngarsanipun wangadi pukulun Sang Hyang Jagat Girinata nggih Sang Pukulun Bathara Guru. Iya Kresna. Ana wigati apa dene sira nawur laku suwan tedhak ana ing Suraya kene. Nampi penangise para kadang kadyan Pandhawa anggenipun badhe andherekaken lakuning para punakawan nalika semanten kang sampun gadah labet lelabuhan ngarsanipun para Pandhawa minangka dados jejitahaning
pamomonging satriya Pandhawa. Ingkang sekawe dados dredah pasulayan dene para sata Kurawa badhe anggepuk perang nyicil Baratayuda. Iya. Ora becik tur durung winanci Narayana. Inggih. Pramila saestu kula sowan menika badhe nyuwun pitedah ngarsanipun wangadiku kula Sanghyang Jagadgirinata kados pundi sakmangke. Anggenipun kula saged ngusadani lan nderekaken dawuhipun Kakang Semar. Nalika semanten Bagong inggih Panakawan Bagong badhe nyuwun supados waget bangun wujuding dusun Karang Kadempel kula. Iya yen mengkono kita ora semang kuwatir jeneng panjenengan pun wis pirsa matedhak bakal matedhak ana ing jagat bakal ngedunake kanugrahan wujuding pelemper tangga jiwa miang jambu dipanirmala lan kita uga kanthi ikhlas lahir batin ngulungake wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma supayane bisa tambah kukuh anggone Punakawan Bagong ambangun dusun inggih pukulun. Kakang Resi Kaneka Putra, Kakang Resi Narada. Perkencong wae dorong Pak Pong Bu bolong kali codhe. Nggih. Wonten dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kula suwun panjenengan nderekaken panjenengan ulun tedhak wonten ing jagat angupengi sak nginggiling Jumantara ningali wonten ing pasabinan lan uga pategalaning Narakisma utamaning wonten ing laladan Karang Kadempel supados dados rahayu kerta lan raharja anggenipun Bagong kagungan gegayuhan inggih menika mbangun dusun Inggih prayogi menika Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana kula wonten timbalan ing adhawu. Sabanjure apa kang dadi panyuwunan kita? Inggih. Yekti panjenengan sampun batang dumateng manahipun ingkang pun wayah kula. Ingkang kangka kalih ingkang yekti ugi sanget badhe kula aturaken ngarsanipun wangadipun Bathara Guru. Nun inggih. Kadang werda kula sampun pundhat anggenipun nglampahi tarak brata. Batal anggenipun nglampahi inggih menika wujuding pahukuman wonten ing saklebeting guwa. Pramila kula nyuwun pitedah dumateng panjenengan. Duke nguni jeneng kita wis nyampar wujuding glancang kencana. Tekdiring Bratayuda. Kita dhewe sing nyuwun marang panjenengan ulun yen to Prabu Baladewa ya titah ulun Kakrasana supayane dimen ora iso melu kelawan Bratayuda. Mula lekas kita iki bener, lekas kita iki ora luput Kresna. Kados pundi ingkang dipun kersakaken wangadipun Bathara Guru? Jeneng Baladewa utawa Kakrasana batal anggone nglampahi paukuman. Sira dawakne meneh nganti tekan besok paripurnaning Baratayuda supayane dimen Kakrasana ya Baladewa ora iso melu ana ing Bratayuda. Inggih, ngaturaken gunging panuwun menawi mekaten. Lelakon iki dadi pancatan Baladewa supayane bisa manjing ana ing teleng guwa. Diwanti-wanti yogamu Setyaka supayane tambah ngrapeti njaga jagang sing jero beteng sing kandel supayane Baladewa ora bisa njudul meneh saka wujuding Grojogan Sewu Narayana. Inggih. Ngestoaken dawuh wangadipun Bathara Guru. Ayo Narayana ngupengi jagat derekna panjenengan ingsun mudaneni karep lan kersaning Punakawan Bagong. Inggih, sumangga kula dherekaken kula Kakang Narada ampun ketilar. Inggih, monggo kula dherekaken Adik Pramesti Bathara Guru.
Punakawan Bagong kuku karepe dhewe. Wani nungkak kau Maranata Pandura Prabu Bala. Jeleh nyawang maring jagat es seming rembulan. Walah jalah Bagong. Wong elek nyolok mripat kudune ngilo karo githokmu kowe Bagong. Inggih, ndara kula Baladewa ingkang sanget kula bekteni. Sesembahan kula wonten ing Marcapada prapting delahan Ora semang kowe ngaturke bekti ngarsaning Baladewa. Sembahmu mung kanggo abang-abang lambe. Bagong, kula wonten dawuh. Kula pun ngertos menawi lekas kula menika badhe dipun dukani kalian panjenengan. Keranten panjenengan punika namung kersa mirengaken kalian wong sing sugih. Jenengan menika kersa mirengaken kalih wong sing maringi kalungguhan dumateng panjenengan. Sing nyemanak dumateng panjenengan benten kalih kula wujuding Bagong. Wong kere kados kula menika nggih leres jenengan menawi dipun wastani wong elek nyolok mripat ning mbok nggih to Den. Kula menika namung dapur menika namung kepengin badhe muktekaken dumateng sedaya warga masyarakat ing Sendangreja. Utamanipun wonten ing Karang Kadempel, Padukuhan Kelurahan Karang Kadempel kok badhe dipun pepalangi niku njur luput kula mbek pundi. Kula kedah matur kados pundi sinuwun. Toreh dene nuwun sewu, mireng pekabaran lelampahan ingkang sampun kawuri, panjenengan menika lak nembe nedeng nglampahi paukuman. Wong tahanan kok playon rono rene. Oh, pancen wong sugih mono ya. Wong sugih mono iso benyanyakan rono rene, mbok ya wis dadi pidana, narapidana. narapidamu dengkulmu atos. Gus, sakniki kula badhe matur, jenengan tresno mboten kalih kula. Mestine aku tresno karo kowe yen kowe lelabuhane apik. Ning kowe ngisin-isinke marang panjenengan ingsun. Baladewa Dewa Wirang karo Patih Sengkuni. Baladewa Dewa Wirang karo Patih Sengkuni sinengguh duwe kawula utawa pamomong sing ora jedhak sing ora duwe tata krama kaya kowe. Apa rumangsane kowe kuwi wong duwe tata krama ing atase kowe nyorok bengkok nyahak wewenganing liyan. Niku lak mung gawe Patih Sengkuni, niku lak mung gawe Patih Sengkuni. Ning sabibareng lelampahan Kresna Duta, sejatose lho Gus niki nek menawi jenengan kersa midhangetaken ingkang pun abdi. Negara Ngastina negara Ngamarta sak jajahanipun menika resmi pun dados kukupaning para Pandhawa cangkemmu. Wah! Walah dalah nyelomot penggali ing Baladewa ming trima wong loro saudon terus saurupan. Wah! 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 Ayo! Ampian kadya wong Jala, rayan kadya menjangan mati. Anci-ancia Gunung Merapi. Ayo! Kabeh Pandhawa, iki lho wong tuamu, he! Bejone ayo maju kabeh ayo Janaka. Koko Prabu kula menika ingkang pun rayi Janaka, kowe rasang palangi menika punakawan panjenengan. Menika punakawan panjenengan anggenipun nderekaken panjenengan wonten ing Widara Kandhang. Napa panjenengan boten emut dumateng lelabuhanipun Bagong? Jenengan teka badhe tegel raja ngipakartening Sata Krawa ning nyektine nika ingkang kula wentah panjenengan wiwit kuncung dumlu. Alah, ora semangkake ngomong kowe Janaka. Ah!
Wis to, kowe mundur wae. Wong yen agal srogal kaya mengkono kae. Ora pantes tok adepi. Toreh diri kae kadang werdamu bebasan suduk gunting tatu loro. Diadepono kae uga kadang werdamu rawuh kowe ingkang bakal gelo lan kuciwa. Yen to ngasih Bandayuda kelawan kadang werdamu inggih kepareng paduka kados pundi wis tak papake kredaning Kanjeng Koko Prabu sumawi kula dherekaken. Mesti angger aku arep muntap, mesti angger aku arep nesu kok kowe mesti ngalang-alangi Koko Prabu. Panjenengan menika pancen wangkal nggih. Wangkal wae, arep ngopo? Jenengan mboten nitik lelabuhane Janaka pun ngendika kados pekaten apa njenengan mboten nintingi nalika semanten. Duk lampahan panjenengan menika kalih kula nderekaken Kakang Patih Udawa wonten ing Widara Kandhang sing masake ya Bagong, sing goleke pangan ya Bagong. Supayane ora kok kadenangan kalian wong-wong Mandura. Nalika semono nggih Bagong. Lah kok jenengan sakniki badhe tegel niku ke njur jenengan niku nuwun sewu, penggalihe jenengan niku teng pundi? Tegel sanget jenengan kalih Bagong. Umpama Bagong menika satriya ingkang prawira menika nggih wonten saene nek jenengan cempalani dijak Bandayuda. Lah wong Bagong itu makhluk lemah wong fakir. Lah kok dicempalani napa jenengan kok astagfirullahaladzim Koko Prabu pun adzan subuh. Narayana ya Kresna adhiku cah bagus. Sak banjure kepiye? Kowe ra semang melu-melu lakon iki mestine kula badhe nyandhet lampah paduka. Kula sampun sowan saking Kayangan Suralaya, Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh supados memperpanjang paukuman paduka. Walah dalah. Waduh Kresna, wah. Aja Kresna. Kowe kok tega mentolo kowe tumbak cucukan. Apa-apa lapor pusat mboten. Lekas kula badhe njurung lampahipun Bagong anggepun bangun dusun lah kok panjenengan malah nyaru-nyaru. Kula nak matur napa wontene bilih panjenengan silar saking gua. Jangan kemutan to. 2 kali jenengan keluar dari dalam gua. Nggih to? Wah iya. Pun sakniki dilampahi kersane didereke Setyaka nek mboten badhe pundhak lampah. Walah yo Kresna yo. Aku tak bali ning Grojogan Sewu nggih. Wah. Pancabaya dadiya dusun ingkang baladatun thayyibatun wa ghafur dadiya dusun ingkang gemah ripah loh jinawi padukuan karang kadempel Bagong. Tinebehna saka Pancabaya muga-muga murah sandang murah pangan.
kawulane paringi sehat walafiat panjang yuswa. Wis rahayu Karang Kadempel. Mas, bola bali kowe bakal nyorok bengkok nyahak wewenanging liyan. Apa kurang cukup kowe mirang-mirangke para Sata Kurawa ingkang linambaran Kanjeng Koko Prabu Durawati. Dina iki bakal tak bedah negara Wirata sak Karang Kadempel. Wah, nyok. Wah! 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 Hek! Wah! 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 Gus, wah Bagong iya. Ngaturaken agunging panuwun nggih Gus dene sedaya para kadang Pandhawa sampun sak biyantu dumateng botripun Bagong. Utamanipun wah kula niku jan rapati dugamana Ndara Kresna Prabu Dwarawati kok kersa sak biyantu dumateng kula. Iya Bagong. Kabeh widadi jawabaning wong apik kaya kowe. Wong sing tansah mulat marang kabecikan sing nderekke marang satriya ingkang ata tekan saati suci pepayung budi rahayu. Muga padukuan Karang Kadempel tetep rahayu, tetep slamet wilujeng ngasih tekan jaman kapan wae. Nadyan besok Pandhawa karo Kurawa bakal gepuk perang ana ing Kurusetra ning ora bakal ngembet marang kahanan lan katentremaning Karang Kadempel. Alhamdulillahirabbil alamin. Ning umpami ngenjing kok dumugi wancine Bratayuda kula tetep nderek sak biyantu. Nggih ora ketang adang-adang sego, ora ketang bagian tim medis kula siap, Ndara. Niki labet lelabuhan kula dumateng panjenengan. Ingkang pungkasan ngeten mawon, Ndara. Gandeng punakawan niki pun
rumangsa keputangan budi. Ora Bagong. Pandhawa sing duwe utang budi marang para punakawan ingkang tansah andherekke saben wayah rina lan ratrine. Mula dina iki aku nderek mangayu bagya anggone padukuhan Karang Kadempel wis kabangun kanthi endah kesawapan saka Jumantara marang para Jawata. Inggih, amin Allahumma amin. Ngaturaken agunging panuwun purnaning gati kula sak rencang-rencang kadang punakawan menawi kathah lepatipun saestu ngaturaken agunging pangapunten lan ugi ngaturaken sembah sungkeming pangabekti dumateng sedaya warga masyarakat saestu kula nyuwun waduh iki sindane sudah bubar iki. Sindane sudah bubar iki. Nggih pun cekap semanten kula badhe nyuwun donga dumateng bapakane Semar. Ya, heeh. Dongane apa? Wis didongani saka kene wae wong sindane sudah bubar. Ya Bagong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighana biha as-salawat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Cekap semanten agunging panuwun lan pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Sampun paripurna kirana dikit Purwa kanthi dalang Ki Burhan Soekarto kanthi lampahan